Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini. Mau ngapain? Mau kemana yuk? Mau dulu arep malah wong yasinan lah. Lu ngawak yo ora. Loh, kowe kan ngevlog. Akan itu budi ini. Ini enggak sempet. Ini ngevlog ini kan. Ini wong purung. Purung ah. Bar maghrib. Anu ini jam piro to? Ya, Bar maghrib. yasinane bar maghrib. Iya. Gak, oh. Engke rene jane. Iya. Engke rene rame. Lah yo lah kayak iki sik anu kok yasinan jene mbak Judes, bar maghrib. Saya bar maghrib. Lah pikirku lho, jare nyemplung kok bar ngasar kok totone ngono. Iya tak-tak. Dulu pas gitu. Nang ya bojo biar bar ngasar ge. Iya, dilukas. Ngasar ge. Lah iya. Dah. Oh, Ngoten. oh. Golek anu guys. Sego Anu, soto. Soto apa? Soto apa? Ayam kampung. Bening. Oh, ayam kampung. Soto bening ayam kampung. Ayam kampung guys. Ya Allah. Aku itu benih itu tanam. Mau enggak sudah itu. Mau main nak lah. Ndak mangan apa kuwi? Duh, Kuai. perempuan iki. Iya kuai. Iki lho endul iki. Tempe iki endul. Tapi tempe godhong lho. Iya endul. Lah iya, ora sama yo. Ngono meh Bu. Endul iki sing digo soto-soto kae iki. Lah iku berkatku yo kuwi kok sotoku yo tak kaya kuwi. Bisa tuh kayak iki. Pak Dik. Iya, iya enak iki. Iki sotone enak. Iki sotone enak. Kan iki. Terus, kurang galeng ya? Maaf. Yo kalau Aldi lah. Kalau Apa to? Gulang galing. Oh, gulang galing karo ha. Jemblem. Dulu gulang galing. Apa ya nek ngaran? Jerone apa? Anu, Roti goreng. dulu apa kena jenenge? Enek kelopone to? Ora. Dulu anak bapakne. Kosong. Apa ya jenenge? Ini pikiratan kan lo. Cak gue. Dudu cak kowe. Yo roti goreng iki. Roti goreng. Dudu nang arane apa kae? Oh. Apa guys iki komen guys? Kan iki jenenge jemblem. Apa? Tujuh gue Roti goreng. Dudu ning kono kan jenenge dudu. Oh daging. Oh dadi. Lah iya Kakang Mas, roti goreng. Yo bener roti goreng. Oh daging kuwi bahasa Sunda. Lah iya aku ngerti ku dadi ngono ngene. Oh dadi. Lebaranku bakso ora WA aku ngono. Ku nak anu WA ya iya. Bener ngeling kek. Iya kok kan. Iya, terus. Bengok nek lho. Apa? Bakso iso bengok nek lho. Nek Iya. kowe mengoke dhewe bengkek. Kae. Wingkeng sumau. Wah, nek bengok dhewe aku. Ya karo aku terus mengke aku nggone Indro. Ya wis rombongan Mbak Semrono to. Ya wis aku tak gawe Mau esuk aku rene Indra nggone Indro mengko. sik aku ngono. Ya wis pokoke no sore toto-toto. Nyapa? Ngene terus. Ya monten. Oh. Ya, yang Jawa iki. Surabaya nu Iya, Indro. itu. Jawa. Aku udah telu we. Iya. Pitik dhewe. Dereng. Dan makanya aku tak jaluk yasinan putu nganggur yo. Di pitik dhewe yo. Ya mau anu iki, gak diwegah iki Mbak Jun. Yo pegat iki. Lah ndek ini lho wae nang omah nyapa ora gone sungai. Gak ero. Sarang gawe kotak 300 ngawe. Ora ero lah ngerti aku ngono, aku ya dandan mengoh-mengoh ya nunggu sego barang ya oke ta. Jadwal apa wi? Kopi. Heeh. Nunggu kopi ya mek kurang piye ngomongnya. Engke muni kurang sing nunggu kopi kurang piye ngono ngomongnya. Gak kurang nyapa nang. Mbok, lah aku ora adol, lah aku gak pro lah wis. Loro nek karo bayar. Ora masalah bayaran iki kan ngonten kan. Ora diomongi. Karo ya aku karo. Lah ku masane kene rondangan. Ning kono patandangan. Karo demen karo lah bareng wis bari. Jan iki Wis bar kaya anu. Mana nang ngene anu kan jaluk nomere Mbak Sum tak kirimi ya wis ngono kok Lah bareng awan kae roh iki Mbak Rum apa gawe status nang kono. Itu kok ngomong tukang pertanian itu tunggu
Aku nunggu dhisik dhewe pokokan iki. Sugih apa no? Ah, jaman biyen banget iki, jadul banget. Jenenge setrop. Ganyangan akeh, aku tuku 100. Iki tempe iki tempe godhong enak iki. Iki asli enak iki. Tempe krepek. Iya, tapi godhongnya ndol. Ini foto iki. Yes. Oh, wendel kan. Cuman iki setrop itu ndek. Es level kas. Jaman biyen silikan nggih es setrop ngono. Iki enak. Iki cenderung anu iki, guys. Cenderung apa jenenge? Sing tak jukung apa nggone ndelonge? Rasa jeruke. Jeruk maju, jeruk purut. Aku nggak ngono gitu arisan, arisan lah. Ning ndi? Panen. Lumayan kalau Dereng ya. Duitan gopo jane. Bener gopo. Gusti mutan deh. Nggo bantal duit itu ora kurang-kurang. Ora to, kurang. Ya ya. Duit gak kurang-kurang somben aku lek Besok kan maton meh. somben aku lek kepe mudik tak mampir lah. Jaluk sangu kowe. Kamu sangone ya. Halo, jaluk halo Mbak Jum halo. Apa? Jelas sang. Mbak Sum. Mbak Sum jaluk sangu halo ngomong Mbak Jum aku jaluk. Mbok Jum kok aku lepe bodo tak mampir ini tak jaluk sangu aku. Beres wis to. Sangu kok piro wis to. Halo jaluk Mbak Sum, Mbak Jum wis. Mbok rum. Mbok Rum. Mbak Rum dong kata iki, Mbak Rum. Mbok pat sing apa kae wong pawon kae. Mbok pat mbok apa kae? Mbok kah ya. Mbok kau coba jaluk iki kae. Kae. Wong iki ora ora. Iku bingung iki. Iku Mbak Rum, Mbak Jum, Mbak Sum. Ah, kae. Wong iki nak arep ndak Rum. Iki wong kan arep mudi sebenarnya bodo. Tak mampir. Jaluk sangu tak mampir aku nang Mbok Sum, Mbok Jum, Mbok Rum. Malah selamat juga kan kok rene wis entuk sangu kowe. Sebenarnya arep mudi. Lah ya iki gak Rum. Jadi kok bar ngasar. Dadi iki kan malah aku nang omah ngangkrak. Ngangklak kayaknya sing ngomongi. Ngangkrak kare sing ngomongi jatuh nang. Lah iya. Jatuh bengak bengak. Lah aku ngerti ngono Mbak, rombku Mbak Sumi sore. Lah pengen ning ndi ngono? Nang omah. Aku ki kan megaroku awan statusmu. Awan. Oh dia ngerti ngangklak sampai nang barat aku. Dene iki gabut tapi gabut nang barat. Lah ana sing ngomongi kok. Jane ora gawe konten. Iya mending. Lah iya, karo dandan mengoh-mengoh karo. Ayo mangga, ono karo buka-buka ngono kae malah. Ini ndi? Ya ning binti. Oh, kan delok pas apa? Aku lho ndelok tuh mini channel terus. Jeneng kowe sak keluarga Mas Lanang. Pas ning anu Ini berarti. kayak lo bunyi. Oh, bunyi-bunyi. Gara-gara jare danang cemplung apa. Cemplung apa? Nek ada gedang flu aja tiba aja dulu aku guwis ki. Delok nek kontak turun tuh mini. Pas kan ning di gedang rasa. Ora wong Filipina. Gune nanda kono lho. Peng benakno kabeh Gendeng. gendeng. Lanang. Aku gak ngendok. Ora ge sing upload tadi apa kae. Binti apa binti lah. Enggak, wongnya satine. Itu sesuk Indra. Iki lanjut nanti iki. Ya rumah apa bang? Malah padha ae. Iki jukone kasar. Lo guys, mata lo guys.
Lagi kan tuh jasa kayak cukup nih. Boleh. Jadi kan pas sekolah kayak. Halo guys. Nah, Halo guys, ki. Nah, Nasinan guys, lah tak olehmu wis nanti lebok nang. Kalau dia ben undang nih. Ya. ben kondiang. Mau alah guys, guys. Jadi pak kalau saya TikTok tunggu uang dhewe. Lagi orang pasti tok. Gue kabeh to. Ketok, piye tambah iki? Bae aneh-aneh ora di. Wes dipakai iki. Mas gone. Wes, wis pakanan kan iki yo mau kae yo. Gue ngasih. Cek ono serot anu. Soto kuning iki gak nganggo. Lah karo bokne lho, guys. Kalau iki pasti ya. Terus anu ne. Dipatono. Aku rasa. Aku tuh bohong. Ya. Ijo. Oh, kebanyakan. Tak ini. Ya, yo. Ya yo ngacut ae. Yo. Ya lu kene kan naruh iki rewang matek es hajar nih. Yo gak enak Ini kena. Mas apa? Ya. Ini ngene iki sing anu Nenek kuwi udah bisa dari nih. dekat lho. Nenek urung kan. Piring iki. Kene iki wis jam 3 lho nek kene ngenteni. Terus aku jam 3 wis ngenteni niku. Terus ora. Ini ya. Anu buluran anu sak menten iki. Rono to kono. Kebanyakan apa? Nggih. Ini kata-kata gitu. Ketok ngapa nih lho. Turun ke rumah ngono. Wong sapa? Wes tak nafsu nek eno ketok ngono. Waalaikumsalam. Duh, ketemu lagi. Iya. Ora apa-apa. Mbak ini. Yo, Nggih. Sing gawe ning ndelok YouTube. Oh iki. Bendino ndelok YouTube. YouTube ya, Mas. Nggih. Salam.
Salam. Mulai jam 3 lho mriki, mulai jam 3. Ya ya boleh. Jadian untuk siapa yang Ngomong-ngomongan. Ada lebok nih. Anu bantuan. Bantuan anu. Mbah. Mbah, jaluk bantuan. Malah jaluk. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok iso kira Nyapa? wis ngalih Sik to. jeglek Sik to kas. sarungane arep kalau yasinan Aku tuh lali orang gue. bebas Blebek. Heeh, ada yang blebek. wis ketok Blebek iki gesek. Sesuk tak delok ya. Tak zoom, Mbok. Hah? Tak zoom, tak gedekno sampean. Lho. Tapi gak tahu gak tahu. Lho. Ayo aku mini channel. Ya, baru datang. Waalaikumsalam. Datang belakang suruh di depan.
gitu. Niki tanah ora lho. Yo nek masuk sak tes ora lho. Ben rodok nyemek-nyemek wae. Nah. Sepiro? Iki sisa tumpuk. Jibuan sampe. Anu, kurang. Untuk kakean gak enak gak enak. Ora kok tumpuk. Niki cek apa nih? Itu madu lho. Ya, Masa jawab aja. Nah, Kurang tambahinnya kalau dikit. Gak sakmene lho pas. Kurang maksudnya anu itu lho. Tambahin kurang tambahinnya kurang tipis ya. Kayak yo ngono wong Ilham lho panganane wis ngene. Ora kesane anake ora ngerti ning meja itu. Terus kurang. Mak mong tanah yo wis nggoin. Ana wis mangan sok dia, mangan apa tuh ngomong Ampun. Ije kurang. Nang iki lho. Kain tuh ada kipas. Bisa kipas nah. Ampun, in Allah. Sik. Senengamu. Seget. Apa? Cik. Nih. Lah bagus tak itu. Dari Dari tas-tasan. Suka. Halo, Pak. Sambung ini ki so tak anu guys. Iki
Iki salah entek-entek. Wadi jalukan dhewe. Iya Pak, aku khususan iki, Bu. Dan tambah kok. Kare wis khususan, Bu. Kare iku tuh akeh. Duh itu. Baru ngene. Ora enek, ora mung golek tenanan. Oh iya. Ayo. Iki tak dip-dipi yo. Rek. Anu kaget. Kere. Orang kok aku ndecek kamu wis kok kere kan ndemane mesti kok lah. Iki ya, ini tak karek nambah. Iya, Mas. Masih kan. Nanti nambah kan. Tambahi to. Iki susun. Ya, nambah bayi. Iku susun. Aku khususan tuh. Untuk gini tak monjat, aku nak gue ingetin mangan, gue ingetin bukan aku. Ya. Yo. Ya, mak sore mau. Tak apa-apa ya, Nek ya. Kalau ada kamu. Saya. Ya, jangan ngopo. Kok ini lho. Mak umum bembo. Kene kono sono. Iki kena kan sih. Anu guys, ijoli dek ben Mbak Jum rewang iki aku dhewe rewang. Dek ben serewang, Mbak Jum iki ganti aku rewang. Nyarutan yo. Dek ben wis. Ijo. Anu ijo, Mbok. Ijo kegawa tak kuwi wong-wong ya. Yo, ndekmu, ndekmu. Yo wis. Wis prayute. Ini kilo gotong royong, karani saya baru baru. Ijo nek ndak nafsu. Gonku kok ngomong. Di sitok iki nek wis. Anu nungan ngono lho. Mi kene bang lah. Apa? Hah? Aku mesti teriak di awan. Teriak di awan. Ya sisa-sisa guys. Iya toh guys, sisa-sisa toh guys. Aduh kan biru. Mana? Tapi saus aku tak apa-apa guys. Ini mana? Ngono lho, jadi minta mau kamar redo. Ngono lho, Pit. Aku lagi. Jangkrik. Ya lu api iki. Tapi anu kecil tapi aku sisa-sisa. Masuk kan kongkar wis kalih ngene sari ndro. Mbok iki barang ya? Iya. Kasihno aku ngene sapa kesel. Nanti. Oke Mas, boleh. Lanjut dulu. Enggak toh. Mbok. Sampun.
Dadah. Visit. Mbok gak mampir to, Mbok? Gak kangen to? Gak kangen karo aku. Gak kangen karo aku to. Tapi, Jay.